Nuwun sewu. Kula badhe tambuh gladi wanuh nggulang tepang. Nembe sak menika kula menika pinanggya kalandara wujudipun satriya muda rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menika sinten to, Den? Ndara, panjenengan menika sinten kok tedhak wonten ing Karang Kadempel? Menapa kepara saestu bilih ngandika menika ingkang nami Kyai Semar. Ampun basa, ampun basa. Kula niku mung kawula cilik, kula niku mung drajating batur. Kok sampean basa kali kula niku mengke kula ndak kuwolak-walik jagate. Apa pancen kepara nyata? Sira iku ingkang aran Kyai Semar. Nggih. Kula Semar. Niki anak kula sing mripate kira niku namine Genjik. Sing dhuwur niki namine Tong Setan. Sing cendhek niku namine pembuangan sampah. Sia-sia ya, Gong. Mboten ding nami kula niku Gareng, mboten nami kula niku Petruk. Nami kula niku Bagong. Panjenengan sinten, Ndara? Mengke gak salah alamat rawuh enten mriki. Yen ngono pancen kepara nyata. Jumbuh kelawan ingkang wis ndak tampa. Lamun panjenengan ingkang nama Kyai Semar, Nala Garing Petruk lan Bagong ingkang keduga bakal nglarapake gegayuhanku Semar. Pripun to gegayuhane napa? Nggonku bakal ngawu-awu kelawan Sudarma. Ngawu-awu Sudarma? Iya pancen mengkono. Kok sampeyan ngawu-awu Sudarma niku panjenengan putranipun sinten? Goleki marang wong atu aku, ya Sudarmaku kang aran Raden Janaka, Kakang. Ra tenan lho. Ndara iki pancen ting telecek. Nendi-nendi duwe anak, nendi-nendi duwe anak, nganti anake goleki karo bapakne. Mangriyen. Sampeyan kekasihipun sinten? Aranku Bambang Priyambada Semar. Priyambada? Iya. Nala Garing kuwi ngerti ora? Ndara Priyambada lagi pisan iki aku ngerti Ndara Priyambada, Pak. Petruk kenal ora, Truk? Ora, kowe kenal ora, Gong? Nek totok kenal aku nek Mbada, Mbak. Ngawur, aku Ndara Priyambada. Ora kenal. Siwa Semar. Kula mesti wae Siwa Semar kelingan Siwa Nayantaka duk nalika Kanjeng Rama ulah Semedyana ing Indrakela wekasan kagiri gudha dening Iwang Pikula Narada. Tumuli Iwang Pikula Narada nalika semana sinabda dening Kanjeng Rama Arjuna wekasan ngandhut kaya dene lamaking wanita. Tumuli nglairake jabang bayi, ya kuwi wujude aku. Ya iki aku ing ngaran Bambang Priyambada, Kakang Nayantaka. Alah, kula kelingan. Nek ngoten sampeyan pancen res ngendikanipun panjenenganipun Ndara Priyambada nek panjenengan putrane Ndara Janaka. Ingkang Rama sakmenika nedheng mapan wonten ing Saptawarga. Inggih menika mbangun candhi pesaryanipun para pepunden, para leluhuripun para Pandhawa. Apa Kakang Semar kersa nglarapake aku marang resaning Kanjeng Rama? Mboten purun sebab menapa? Awindara kula dherekaken bidal. Nutut ingkang Rama wonten ing Arga Saptawarga, anak mojone ingkang keri Kakang Semar Badranaya.
Lah kok malah kendelan wonten ing tengahing wana to, Den? Enten napa, Gus? Siwa Semar. Sing gedhe pangapuramu yen tombok keparengake aku tak nglakoni semedi ora kita ngamung telung kedheping paningal. Meminta marang panguwasaning Bathara supaya rancak gegayuhaning Priyambada Siwa Semar. Nika langkung prayogi. Nek kersanipun ngaten kula namung kantun nderek Ndara. Nanging aku tunggunen aja nganti ning padha Girikuda lawan nggonku nglakoni tapa Siwa. Nggih, monggo mawon. Nala Gareng. Kowe bocah nom-nom. Ndaramu Ndara Priyambada nglakoni tapa? Aja nganti ning Girikuda. Bapakmu ki wis tuwa, nek kon melek matane wis ora kuat. Mripate wis ora mampu. Mripate wis ora gelem melek. Aku tak turu ndaramu tunggunen. Nek iki mripate mbiyuyut. Nek kon melek ora gelem, arep wis dinae panas-panas ana gliding-glidinge ya tetep. Rasane ngantuk. Waduh. Semar iki mung sak kepenake dhewe terus ming arep turu. Reng apa? Aku ndak kedisian kowe. Kowe sik sing melek engko saben 2 jam gantenan. Oh ya. Aku tak turu ngancani bapak, engko aku melek, bapak melek, kowe turu. Tenane, tenan. Sik ya. Wah, kowe yo. Mbusine kok. Wah, awak rasane kaya ngene ya, Pak. Iya. Ya aku nek ora kon Bagong, Rang. Aku ki wis 3 dina 3 bengi ki ora turu, ora ngliyep babar blas. Mula tunggunen Ndara Priyambada aku tak ngasuh ya. Wah, kere. Engko mbane aku masuk angin. Aku masuk angin nek piye-piye to piye rak malang rekoso to. Wis kerjaan aku tak Wah. Ha iki nek melek dhewe ngene iki ning tengah alas kene iki nek nganti nang macan apa singa dikletak mut diaraku. Truk? Mbok omong-omong kene, Truk. Ngrembug apa? Ayo nantang karo aku wae kreasi yo, gawe kreasi Truk yo. Moh. Sing inovatif ngono, Truk. Moh. Ngantuk banget aku rek. Apa bahas apa? Piye, Mbak? Ngrasani kancane dhewe, Truk? Moh. Semua aku arep turu aku. Melek dhewe engko tunggunen dhewe. Gong ayo gong ngomong-ngomong karo aku. Aku ndirokok sepadah, Gong. Aku ora udut. Aku timbang gula, Gong. Aku ora pengen banglu ndak getik ngono gulaku munggah. Waduh. Wit. Dite sapa iki? Dite sapa iki, Pang? Waduh janangan tenan iki. Piye iki, Truk, Mir? Aku aja tak tinggal merem aku ngene ana macan ana apa-apa ngrekoso uripku, Truk. Melek kene ta, Truk? Truk, kowe ngarak apa? Ora. Kana suarane mong au. Truk, ngopo to? Reng takoni ndasmu lho. Aku ngantuk tenan aku gak. Ngandel ora. Semar kuwi bingkemen cangkeme kuwi lho. Wong tuwa nek ngorok kok tanpa nganggo unggah-ungguh. Tanpa nganggo sopan santun.
Gimana kebaik rasa digagas sama ah semuanya mau bantu kok orang sama sih ada wajar sama sih terus bonek ngorok ki diatur aku kira ngorok ya reng kowe kok aku kira ngorok kok ngorok-ngorok lah apa sing diwaras apa iki trek gak kaya ana suarane wong ngorok ning gak kaya keras banget ora samedi aku cepet dicuri sewe ya suarane nang buriku gang oh mbok didelok apa piye apa digrayangi kok mengrewel wae ono ganggu turu ora suarane nang buriku apa Semar pasang sound system ya Tru salone kake nang buriku ya Semar nggo apa-apa usane mak genyu Tru mak genyu ki nek anu apa jenenge iki wit gedang bosok bareng apa-apa to apa-apa jenengane ora ditoleh aku wedi tenan Tru abape tekan kene ambune teng-tengane Tru Bagong nek ngorok ku cangkeme kon mingkem abape ambune teng-tengan ora ngono jeneng mesti malah grayai wedi aku noleh ora tak ajar kowe ora tak toleh Petro modar kowe Tru tangi gang kok dikesak cengelmu kowe tangi ya gang wah bocah kene dikandane bandem watu saka kene wes penyakit kowe ya ganggu wong turu senengane ngapa malah nang kono noleh gang noleh ki ana apa modar ora kowe ora tak slametke ora slamet kowe Petro kan dibandem reng kok dadi kletak macan ya wah jan kok mbego kok nang kono ta ya wong turu kok dibandem watu ora noleh Tru noleh mlayu ndak serah dikletak macan kowe noleh Semar kae bandemen Semar ben pokoke nekat wae ya Tru heeh Semar kae bandemen Semar kurang gede reng watune kurang gede golek sing gede reng kurang gede reng watune kurang gede golek sing gede reng kurang gede reng watune kurang gede golek sing gede wah ngrep kualat karo wong tuwa ana wong tuwa turu kok dibandem sak penake dhewe noleh apa noleh ana macan lho macan sapa apa kabar anane ora omong nek ana macan ono kawane wis ora ana Raden kowe dadi panganku Raden Ndara Priyambada digondhol macan, Pak.
Mir Ndara Priyambata digondol macan Mir. Ndara Priyambata digondol macan piye Pak? Piye kahanane iki Pak? Nala Gareng isane ming nangis. Isane ming mewek. Kowe kuwi luwih enom mbangane Semar. Ndara gondol macan kok malah nangis ngrungepi wong tuwa terus aku kon rebut macan ngono piye? Kon glutru macan. Kowe iki ora iso mikir. Luweh ora weruh aku. Wow. Spare part. Niku nek bapakne ngawur. Semar kok dunekke spare part ngono spare part apa ben mangkel aku. Nutuki sak penake dhewe. Bagong, kowe luwih enom mbangane aku. Ora iso ngrebut Ndara saka tangane macan, dupak melocot cangkemmu. Wis aku areng aso. Ki aku nek ora nganu Petruk, Bagong. Wah, kok sial terus ta iki aku. Ora iso ngrebut macan dudu adikku. Truk? Nek pancen kabeh wis lepas tangan. Semar ya wis ora gelem mlebut, Gareng ora gelem rebut, kowe ora gelem rebut Ndara. Tak rebute. Oh iya, wah pinter tenan kowe. Kendel tenan, kendel wae memu musuh macane kok. Aku kulino gelut karo macan. Weh lha. Wis kono mangkat nek marep rebut Ndara. Golek nompring lho. Nggo ngopo? Wis golekno to? Nggo gaman. Wis golekno? Ya. Ora ngerti aku kok nek kowe iki kendel karo macane aku radong. Jebul kowe kendele kergilo-gilo nyogong yo. Wis empring digawa macan tutuki nganti modar. Anu tulung iki tutukno sirahku. Lho. Piye iki? Kowe iki takon rebut macan ora takon modar. Wis ta. Iki tutukno sirahku. But ngono guys. Engko nek kowe mati engko nek disoki lenga ora urip meneh. Kaya dian gong ora. Guys. Yo. Nek mati luweh lho. Wis apa-apa engko nek mati dicas ra urip. Iya. Nya. Banter apa lire? Sedengan. Oh iya. Nek banter ndak pecah. Yo, nek lire ndak ora krasa. Yo, sedengan. Yo. Siap yo, siap. Weh. Ada wis. Bujar ya aku terus. Pisan gas, Tru. Pisan gas. Wes, ndak kokean, ndak malah muntah. Iya. Wah, gleleng dengkulmu mumet ya, Mas. Nek ngene iki rak roh macan kaya kucing. Ha iya. Mumet tok sirahe. Wis kaya entek botol anggur orang tua aku. Ha iya. Mangkat kono. Wes, macan tak oyahe ajar wani ngrebut Ndara kowe.